Jalan patih sanggawa rumangsane kurang iki derajate apa? Kowe iki sapa kok kementhus wani nyumbari kelawan patih sanggawa? Durung kaya ngono kowe durung ngerti sapa aku. Durung kaya mantep. Sakal apa? Kok. Ora coba kamu, kakek kamu, narendra Prabu Baladewa, wasit kala anom kok krasa ben apa? Iya ora apa mung takon sapa. Kowe teko bener pabrak awur-awur, kowe teko bener gawe kisu, kowe teko bener ilmu, ora kudu kramas itu pakai Baladewa jebol. Jangan akal, wanita berkata putra Prabu Baladewa bangsane komplit dhewe untuk kalau pilih. Ora bilang akal lan putar kae. Yai Kresna, kalau nanti kok ora wis cukup siap lu gosip enak.